Nyapa? Tak sodok nangis sing. Le. Piye cah iki? Yo ora piye-piye. Dari rumahane aku ki Marsha and the Bear tapi disodok medal. Yo ora disodok malah mancep kok. Lah wani apa ora? Cah kene yo panggah ready to. Lah nek tak sodok komburi. Mbok sodok komburi aku jengking. Lah kuwi lho pas ben jeru. Lah nek tak sodok kon dhuwur. Mbok sodok kon dhuwur ya aku ready. Lah nek kurang dhuwur. Nek kurang dhuwur diganjeli bantal. Lah yo paham ngono lho jane. Kurang piye? Tabrakan cuwilik sak tuyul elektrik kok kemaki we nantang wong. Rasa maido, cilik lo malati, iso blending wetengmu. Sedot iku gringgingen lho ya rasa nantang aku. Ya. Halah, tak sedot gendan paling polahmu yo ora karo-karuan.